mak aku kemang dipondong sing nalira kebalungane muni gamelane oling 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 tolang kena nang tolang pengendange nyandak kendang batangan dung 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 nang nang tang di nang di nang nang petrus tang tang di nang tang di nang tang di nang oh gagah maku kemang dipondong sing lambe gong neng nong neng to nang keng nang to nang keng nang ndut apa kuwi kethuk oh lagi glilir sing ngethuk oh iya pengendange nyandak kuwaci Pak ngareng ngendang kok mangan sik maksudnya ya iya tok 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 apa kuwi dandane kendang tong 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 kenonge pecah nong te kenong kok te barang pecah kenonge iki dadarane ora to ning te gayamu iso ngendang kok piye lho sing makis sapa waduh ah perkara makis kendange nek ora iso ngendang tesen tates buka bonang disaut ya Gong oke wadake belok oke dong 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 yung goyong sing ngempul turu ling ngegong ngenangi sirahe penonton yung bagus jenenge kendangan apa lasem ladrang wes iki ndara ilang ora tinggal nangis kok kaya mimin tas suwe-suwe kowe wis Pak ora nangis darahmu ilang doyak doyak aja men wae apa pancen kepara nyata lamun sira wong ayu nakokke karo aku sing nakokke iki sapa aku Prabu Sutejo lak antil ndasmu modar ora sampean kersa mboten kali kula kersa mboten anggepmu aku ki wong loro saudon telu saurupan ora sudi karo kowe ora bakal aku gelem karo kowe Wadodya Yudama ngambararum wedhus ki ora ngambararum waduh Sang Kusuma Lintang Lulya Kusuma Yana Suma wis Gong wis dirampoke Gong ngono Omong Bagong kok disuluki ora lir kincang ngrisang mawe gandrung namun kaya ngaten niku ya aja terus ditinggal kula nderek lho Mas mudhar kowe kapokmu kapan kowe ngene ya dhewe ketemu sesasi pisan wae mboten iso lah wis kebacut tresnoan panjenengan mboten ngenten babar pisan bilih ya ampun ora kaya wong biasane jan luar biasa ta aduh alayam ana jamone kratingdeng rotimun wah iya mula digdaya aku
Edan wae aja nganti lali kali kula nggih Mas. Enggak beres ora. Aja kuwatir. Glelek ta, Tru. Kuwi dikapakke gong ling racik dikapakke kuwi. Wis takon aku. Goblokmu ora. Wong tuwa kok gampang percaya. Lah ya kuwi mau. Wis kowe pokoke engko ning sing anu lho, Tru, sing anu lho botol emas lho. Nek ora botol emas ora mandi. Ora campuri apa-apa to, Tru? Ajare ora. Ya ora usah, wis ngomong loro kuwi wae. Mak aku kemang di pondong sing nang kebalungane muni. Gamelane oling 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 tolang kena nang tolang pengendange nyandak kendang batangan. Dung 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 nang nang tang di nang di nang nang petrus tang nang di nang nang di nang di nang oh gagah Maku kemang di pondong sing lambe gong neng nong neng to nang keng nang nang to nang keng nang ndut apa kuwi kethuk oh lagi glilir sing kethuk oh iya pengendange nyandak kuwaci Pak ngareng ngendang kok mangan sik maksudnya ayo tok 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 apa kuwi dandane kendang tang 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 kenonge pecah nang te kenong kok te barang pecah kenong iki dadarane ora to ning te gayamu iso ngendang apa piye lho sing makis sapa waduh apa perkara makis kendange ora iso ngendang tesen tates buka bonang disaut ya Gong oke padake belok oke dong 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 yung koyong sing ngempul turu ling ngegong ngenangi sirahe penonton yung bagus jenenge kendangan apa lasem ladrang lasem ora nek tak ketak tung dang tak tak tung dang tung dang tung dang tung tung ketanggor ketawang ketawang ayo nek kendangan de deng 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 oh tak terus ke tak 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 detak tak detak kok ngidil-idil arep petel rasida ya kendangan ayak-ayak iki ana pathokane ya Gong sapa ae anggere dung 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 tang dung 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 tak dung tang dung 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 tang dung tak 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 tang tak detak dulu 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 tak detak dulu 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 delang tutung delang tutung tak detak dulu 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 harus dibuantem sing nabuk ngono tali-tili tali-tili kuwi digeret ora petil terus ha iya ora tak tapuk cangkeme awar nembang Tru ya nembang Mas ampun ora ngaturake tetembangan janeng waduh ya nang nang kenang iki heeh dung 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 na dung dung na dung dung na dung dung dang dung dung dang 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 ora anarkis reng
Wong meng lucu sing geguyu kancane dhewe kok anarkis nang. Ha iya. Ayo nembang aku. Ya. Nembang apa? Pelak. Ya. Kur apa? Suwe ora ngonekke kur. Ya donekke terus. Ya. Padake. Kangen wong kangen ngene-ngene rasane. Rindune ya. Rindu wong bagus kusine biru. Kejeng kowe setelah tidak langsung ngecewondo lho. Wis kok ketegelen wong e ora. Truk. Wis wayahe. Ayo, sowan ngersane sapa kae? Bapak kae kok karo Kyai Bagus. Monggo aku urung tau ketemu. Ayo sebane. Heeh. Takoni piyai saka ngendi? Ayo. Ku ndak selak keblandangan wektune. Kula tak nyuwun prisa. Sampeyan niku sinten? Lah kok rawuh enten Karang Kadempel. Nggih Gus, sampeyan niku sinten kok rawuh teng Karang Kadempel? Nggih Ndara, sampeyan niku sinten? Nggih, sampeyan niku dimemperkenalkan diri. Sinten asmane terus wigatose napa kok rawuh kok teng Karang Kadempel papan lenggahe Bapak Semar? Siwa Semar. Lah kok malah pun ngertos kali kula. Ya pancen bener. Mergo dawuh Kanjeng Ibu. Ingkang maring dawuh kelawan aku, nggonku ngawa Sudarma. Jumujuk ana ing padukuhan Karang Kadempel nyuwun pambiyantuning Siwa Badranaya. Mangkir ye. Sampeyan niku sapa? Akeh ingkang padha ngarani kelawan aku. Aku aran Bambang Prabakesuma Kakang. Prabakesuma? Iya. Prabakesuma ngawawu Sudarma putrane Sudarmaku panenging Pandhawa Kanjeng Rama Arjuna ya Kanjeng Rama Janaka. Kang Ibu Iwang Pikulun Bathari Supraba duk nalika Kanjeng Rama linenggahake ana ing Sila Kandawaru Binangun. Dianangake garwa widodari sekethi kurang sawiji. Kelawan Kanjeng Ibu nalika semana patutan siji kuwi aku Bambang Prabakesuma Kakang Semar. Semareka den prayetna samurires eka balik. Titiyani gandayani tresnya purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sekti. Nggih kula pun kemutan. Lah terus kersane nggonku bakal ngupaya kelawan Kanjeng Rama. Nggonku bakal ngaut pepadaning wong atuh aku sarta ngaturake sembah bekti lawan wong atuh aku Siwa. Mula kang sangka kuwi tudana paran ing nganjuk marang negara Ngamarta. Ing wigati nedya bakal sumungkem marang pepadaning Kanjeng Rama. Awi kula dherekaken. Nek saged malah kula sing dadi seksi napa sing pun mangcritake kalih kula Ndara. Ya Siwa Semar putrane. Panglangen griya mangu-mangu
Gendang angajaping matu angajaping matu sarining gawang om titian kala ludra Mas Patik Raja Dewaku oh kekalangan Malaya ngideri jagat nuruti kekarepaning anak wadon Ataswati laka jebul dewa paring nugroho kelawan Begawan Gembung tanpa sirah ana wong bagus ditutke Panakawan papat padha karo ciri gethe sing diaturake anak wadon Ataswati Raden mandheg Raden langit kelap-lapaton Lur kincanging risang mawe gandrung Siwa Semar kula durung sauntara nggone budal saka ngarang kadempel iki ana wujuding Brahmana ingkang apaes raseksa ingkang merpeki kelawan laku jantraning Prabakesuma ngatos-atos lho Den iki teng-tengah ngalas ampun gampang kepilut karo wujuding busana menapa dene derajat lan pangkat saged ugi niku bangsaning berkasaan jim setan sing memba Brahmana mengajeng gawe cintrakanipun Ndara Prabakesuma nggih lho Ndara niki teng-tengah ngalas lho ampun sembrono lho nggih lho Den iki teng-tengah ngalas ampun sembrono lho Ndara sembrono ampun teng-tengah ngalas niki lho Den diwolak-walik omongan ora cetha ora Premban yen dikeparengake aku nyuwun mriksa sampeyan kuwi Brahmana saka ngendi menawi paduka ndangu dhateng jasad kula pandhita wingking saking pertapan mring cendhani ingkang sudi mestani dhateng kula pun Begawan Gembung tanpa sirah Begawan Gembung tanpa sirah inggih nyuwun pangapunten kula badhe numriksa nyuwun mriksa panjenengan menika kekasihipun sinten Raden ingkang sudi mestani kelawan aku Bambang Prabakesuma menawi ngaten ingkang lemo wonten wingking panjenengan menika ingkang nami Camar dengkulmu mlocot kuwi aku Semar ya inggih Semar ingkang mripatipun kira menika menapa ingkang nami Bopeng padake gudhek gareng aku gareng ingkang inggil menika menapa Cakruk naminipun Cakruk ngembleki kowe iki apa piye Petruk aku iki lho ora Petruk ingkang wingking piyambak menika menapa Senthong gong kowe dikira Senthong piye maksude jenengmu iki lho karo pendhita ae dikira Senthong oh pendhita lamur aku du Senthong sapa Bagong oh inggih ki Lurah Bagong menawi mekaten cundhuk kalian menapa ingkang sampun dipun aturaken dening anak kula pun Ataswati Raden mugi andadosna ing kawuningan kraya-raya kula ngupadi jengandika Raden menika estunipun namung nampi penangisipun anak kula pun Ataswati anggenipun nyumpena dipun ladosi Raden Prabakesuma mila Raden latri melas dhateng jasad kula melas dhateng anak kula monggo keparenga kula boyong wonten ing pertapan mring cendhani nglegani dhateng anak kula pun Ataswati
Begawan gembung tanpa sirah. Yen perkara kaya mengko ning dadi panjalukmu, satemene Prabakusuma ora bakal kabotan. Nanging ngerti ya, yen to sejatine duwe gegayuhan sakliyane nggonku bakal seneng-seneng sarta rupian-rupian. Nuruti kalawan kerenteking atiku kepengin sumungkem kelawan Kanjeng Rama Arjuna ing Ngamarta. Mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ora bisa minangkani apa kang dadi panjalukmu. Sesuk liya dina yen to wis rampung kewajibanku, aku bakal sowan marang pertapan Pring Cendani. Selak modar anak kula. Anak kula ngenipun gandrung Kanjeng Andika Raden menika persasat ngiklasaken dhateng gesangipun. Sumpahipun anak kula menika menawi boten dipun ladosi Raden Prabakusuma timah ngendhat tali murda nganyu tuwuh. Lampus diri boten nyumurupi dhateng gelaring jagat miwahe seming rembulan. Mila Raden, kula nyuwun kanthi sanget Jeng Andika kersa nuruti dhateng pamuthaipun anak kula Punataswati. Sing gedhe pangapuramu Penemban gembung tanpa sirah. Aku ora bisa minangkani apa kang dadi panjalukmu. Menawi ngaten kula meksa yen pancen sira Penemban arep meksa lawan Prabakusuma. Ayo gage peksanen Prabakusuma. Nah yen ora bisa meksa lawan Prabakusuma, malah ana pendhita yaksa ingkang tak sampurnakake uripe saut mangsa Candra. Kowe iki ngopo? Ndara disaku malah bunga-bunga kaya wong kedan. Kowe tak sadhek lho, Mir. Hah? Wong tuwa ki sing mapan, sing menep kok malah iki ki wis ora ana wong delok. Nek bunga-bunga ngono ki nek wong pinggir desa ana do geger darane ana apa? Tuwekan ora. Wah, ora iso nggo conto ajar dhewe. Kowe rasa nangis. Sono iku rasa bunga-bunga ngono kuwi. Nek arek kajen iku rasa bunga-bunga ngono kuwi. Nek Ndara disaut pendhita buta kaya kowe kuwi tenang. Ning mikir ora kok wah. Wah, sikut rompol ora. Muni ae. Aja gong suwe-suwe kok mesake ta aku. Grembak-grembik memelas ya. Piye wis rasa anak-anak ora ngeleni, ora anak ora ngeleni wis guys. Wis meneng. Njuk ngapura aku. Oh ya ngono. Wis meneng, Pak. Wis iki Ndara ilang ora tinggal nangis. Kok kaya mimin ta suwe-suwe kowe? Ora. Wis Pak ora nangis. Ndaramu ilang. Doyak aja meneng wae. Remban nganti cumengklungen nggonku ngenteni rawuhing bapa Penemban kaya dene ngenteni Sleming Pahawa gabus kumambang ing sewa Kresna. Rama piye Rama? Nun mumboyong kelawan calon guru lakiku apa ya kasembadan? Aduh anakku nggir, anakku wong ayu. Aku wis tekan negara ngendi wae ndak takoni menyang endi dununging Raden Prabakusuma. Lan aku wis takon marang sapa wae. Dene ingkang pungkasan aku nampa kabar jebul calon manten lanang
calon mantuku mau wis ora ana. Wis ora ana piye to Penemban? Tegese wis ora ana ya wis ora gumelar ana ing jagat. Ora gumelar ning jagat piye Penemban? Tegese wis sirna marga layu cahayu. Popo Penemban, popo. Semobang wangarono kadinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketer kene donga engkong ler wuwu sing bini panca Toking ayam wana mrak manguhing pagakan piye Ataswati bojomu wis mati ora guneman karo wong tuwa sing senengane ngapusi lho ngapusi piye bareng sampeyan lunga saka plenggan jebul nutupi lenggahing Raden Prabakesumo. Yen ngono kuwi bener sing tok karepake. Inggih leres Penemban. Aja mbok tinggal mungkur mengko nek mantuku lunga kowe bingung. Raden mboten nginten babar pisan. Bilajeng ngandika nyatanipun sampun dumugi wonten ing mriki Raden. Tru, ora edan ta, Tru? Piye rasane dicekel wetenge, Tru? Apa sirek kapan ini serempet? Kok ora cetha omonganmu? Nyuwun ngapunten. Menika calon keng garwa sanes kula. Ngeten. Begawan gembung tanpa sirah, Bapa Penemban wonten dawuh Raden. Apa iki ngeng aran Ataswati Atmajamu? Inggih menika. Yen ngerti kaya ngene rak mau aku ora bakal nolak. Wah. Piye kuwi? Wong ora tetek ora.
Bareng karo kaya ngono kok ora nolak. Ampun sembrono. Ayuning wanita menika mboten kok tumus tekaning batin ya iso uga pasuryane ayu ning jane atine ledhek niku ya pirang-pirang. Ya, Gong. Heeh. Kaya istriku. Waduh. Kuwi senengane ora. Ora ning kaya apik njaba njero. Ora sok dingono niku nek krungu keloro-loro. Inggih kula Ataswati. Apa pancen kowe utusan nglawan bapakmu goleki aku? Kalersan mekaten Raden. Sirmu piye? Kula badhe suwita lan panjenengan. Apa wis lahir batin nggonmu tresna? Lahir batos kula trimah pejah menawi mboten kelampan kula dhawuh kan panjenenganipun Raden Prabakesuma. Janing-janing talaka kadi langit mambang tepasulan upamaneka lintang loyo kusumayana sumawur apa pancen kepara nyata lamun sira wong ayu nakoke karo aku. Sing nakoke iki sapa? Aku Prabu Sutejo. Lah antil ndasmu modar ora. Sampeyan kersa mboten kali kula? Kersa mboten? Anggepmu aku ki wong loro saudon telu saurupan, ora sudi karo kowe, ora bakal aku gelem karo kowe. Wadudya yudama ngambararum. Wedhus ki ora. Ngambararum. Waduh. Sang Kusuma. Lintang loyo kusumayana suma. Wis Gong, wis dirampuke. Hong ngono. Omong Bagong kok disuluki ora. Petro, dalem. Piye Petro? Nderek mangayu Bagyo seketi jumurung. Dene ndara kula wis pikantuk Kang Putra. Ning ya ndara kula niku duwe kewajiban. Kewajibane apa? Kewajibane nggih menika goleki bapakne. Bapakne Bendaramu Ndara Janaka. Ngenteni sak rampunge nggone nuruti kekarepane anakku Ponokawan Petro. Nyatang ning kalanggan Aglar Pandan Moncar Tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasur lan pajaring purnameng gekono bupo menemban Pono dawu mopo nggir gandeng durung rampung pakaryaning Prabakesuma. Mula wektu dina iki tak jaluk atmajamu tak anjingke ning Kalpika. Bakal ndak kanthi ngawawu Sudarma. Ataswati unten dawuh margake manjing Kalpika. Ndak kanthi goleki kelawan wong tuaku. Nun inggih ngestaken dawuh paduka Raden. Kancing langit kelap-kelapaton lir gincanging risang mawe gandrung. Namun kaya ngaten niku ya aja terus ditinggal. Kula nderek lho Mas, mudhar kowe. Kapokmu kapan kowe? Ngene ya, dhewe ketemu sesasi pisan wae.
Mboten iso wis kebacut tresnaan panjenengan. Mboten ngenten babar pisan bilih ya ampun, ya ampun. Ora kaya wong biasane jan. Luar biasa ta. Aduh. Alayam. Ala jamone kratingdeng rotimun. Lah iya. Mula digdaya aku. Edan lan wae aja nganti lali-lali kula nggih, Mas. Enggak beres ora. Aja kuwatir. Glelek Tru. Kuwi dikapake gong ling racik dikapake kuwi. Kowe iso takon aku. Goblokmu ora. Wong tuwa kok gampang percaya. Lah ya kuwi mau. Wes kowe pokoke engko ning sing anu lho, Tru, sing anu lho botol emas lho. Nek ora botol emas ora mandi. Kanjeng langit kelap-lapaton berkincanging risang mawe gandrung luluh. Kakang Semar iki sapa? Nika Ndara Praba Kesuma. Saka ngendi? Saking Kayangan. Wigatine. Lah kula tak nyuwun priksa sampean kok tekan mriki niku? Aku ngupaya murcaning Bathari Sri. Mula ngamarta ketenan pegebluk. Akeh para kawula esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk padha tekaning mati merga koncatan dewaning boga Bathari Sri. Ya Dipol. Mula aku karo Kresna kakangku diutus mbarep supaya ngupaya nendi dununging Hyang Wikulun Bathari Sri. Niki Ndara Praba Kesuma. Putrane Widodari Bathari Supraba duk nalika ingkang ngrayi Ndara Janaka dados nalindraning dewa. Jejuluk Prabu Kaliti lenggah wonten ing Sela Kandawaru Binangun diwenangake garwa Widodari sekethi kurang sawiji. Lah niki Ndara Janaka sing patutan kalih Ndara Supraba inggih menika Bathari Supraba. Lho, Janaka wonten dawuh. Ngakune anakmu bocah iki? Pancen bener kowe ngaran Praba Kesuma. Inggih Raden, panjenengan sinten? Aku Raden Janaka. Aduh Kanjeng Rama, kula aturi nampi dhateng sembah kula. Aja gumampang kowe ngaturke sembah. Anak Janaka kulina nglungguhi tembung opor bebek mentas awake dhewe. Anak Janaka pirang-pirang kabeh tak aku minangka dadi putra yen to iso ngaturake dharma bekti lawan wong tuwa. Aja mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Tak aku anak Janaka yen kowe iso gawe srana kunduring Hyang Wikulun Bathari Sri Praba Kesuma.
iki lho ning kene iki sing aku ora seneng karo kowe Janaka. Mboten remen perkawis menapa. Lah kowe iki anak-anak kok mesti ora tok akoni lho. Anak Janaka kedah saged ngaturaken dharma bekti dhateng tiyang sepuh. Oh ngono? Inggih. Lah apa ora kangelan Prabu Kesuma? Menawi menika anak Janaka saestu tartemtu saged ngunduraken Iwang Pikulun Bathari Sriya. Semar, kepiye Kakang? Ya pancen ngonten niku sipate bapak sampean. Kuwi digapake gong dirajeng apa digapake? Kuwi aja nganu pancen. Kuwi engko tak omongi to, ora aku pengen ngerti saiki. Kuwi sing do gating dene digapake gating dene karo sampeyan. Oh, iki ngono. Sampeyan ra gadah wong tua anyar to kang bapa begawan gembung tanpa sirah nek pancen ora iso gawe srana baline Bathari Sri anake balekke ra wis Bapak menemben ngaturake panuwun dene bapa wis kepareng rawuh ana ing kene. Piye Raden, lah kok semune bingung atimu? Iya. Ora campuri apa-apa to, Tru? Ajare ora. Ya ora usah, wis loro kuwi wae.